nyanyi gupak idu dek mau koyo. Becik apa? Nah, ini mbae terus kudu nanggap ini iso tak tanggap nek solo rekaman ini kok. Wong urip ataupun kakang dia rasane cedake. Piye? Nanggap SKCK piro yo. Piro, Mas? Alah yo tak kok utomo sing ngendang kae ya. Engko diweki nomere Mas Tomo. Alah Tomo mbateni yo 1 juta. Mbateni kok 1 juta. pripun? Angel lho. Oh, nggih Bu. Nggih, ana, Nduk. Nah, wangel lho, sulur kabang ya angel lho. Oh, wangel iki lho, Bu. Saya nyanyi ini penyanyi ini sudah mati kabel loh karek. Aja ngono kuwi ya. Palaran apa Bu E? Munggahe palaran nih Mas. Oh aja, mboten apa-apa. Oh MC ini siap kok Bu. MC kuwi serba bisa. Matur suwun Bu E, semoga rezekine tambah lancar. Pep. Piye Mas? Tak duduhi, gampang carane. Apa? Mau kuwi kok ora iso sing disalahno ora kuwi iso. Wis apa? Wis pokoke nyanyi to, napas gak iso tetok mikir mati. Ngono. Engko sing disalahno mesti tukang son. Iki sing go mateni sing endi tak patenane. Tetok kowe umi-umi. Ngono. Ngono carane. Entuk anyar aku. Dadi to ora sing disalahno ki tukang son, son wayah nyanyi malah mati. Ngono. Aja pateni ya, Mas. Tetok pateni. Ah, buta ya tetok napas gak iso to. Ngono ya, Mas, ya. Ampek. Oh, tak tawani kok.